Bismillahirrahmanirrahim. Qul may yarzuqukum minas samaa'i wal ardi amman yamlikus sam'a wal absara wa may yukhrijul hayya minal mayyit. Wa may yukhrijul hayya minal mayyit wa yukhrijul mayyita minal hayy. Wa may yudabbirul amr. Fasayaquluna Allah faqul afala tattaqun. Fadzalikumullahu rabbukumul haqq. Famadza ba'dal haqqi illa ad-dhalal fa anna tusrafun. Kul ngucap sira Muhammad lagu maring wong akeh lagu maring kufar. Man utai sapa iku yarzuqukum iki iso paring rezeki sapa man kum ing sira kabeh. Man te sapa iku yarzuqukum iku iso paring rezeki sapa man kum ing sira kabeh minas sama saking langit. Bilma tori lan anane udan wal ardi lan saking bumi binabati kelawan anane tanduran. Aman ana ta wong yamliku kang miliki sapa man as-sam'a ing pengrungon bimaknal asma lan nggo maknane pira-pira pengrungon. Ai khalqaha tegese gawe ning asma. Wal absara lan pira-pira peninggalan. Waman lan utawi sapa yukhriju iso ngetokno sapa man al-hayya ing barang sing urip minal mayyiti saking barang sing mati. Benda sing hidup minal mayyiti digawe saka benda sing mati. Wa yukhriju lan ngetokno sapa Allah al-mayyita ing barang sing mati minal hayyi saking barang sing urip. Wa may yudabbirul amr. Waman lan utawi sapa yudabbiru iso ngatur sapa man al-amra ing urusan. Bainal khalaiki antarane pira-pira makhluk. Fasayaqulu napa mongko bakal ngucap sapa anak sapa wong akeh Allah utai pencipta ya Allah ya Allah. Fakul afala tattaqun. Fakul mongko ngucap sira Muhammad tahu mare wong akeh afala tattaqun ana ta ora padha takwa sapa wong akeh ing Allah. Fatuk minuna mongko dadi iman sapa sira kabeh. Fadzalikumullahu rabbukumul haq. Fadzalikum mongko te mengkono-mengkono zat sing nglakoni kabeh, sing menciptakan kabeh. Ayil fa'alu tegese zat ingkang nglampahi, ingkang nglakoni bihadzihil asya'i maring ikilah pira-pira perkara. Utawi zat sing paling gawe perkara kabeh iku Allahu Allah, Rabbukum kang dadi pangeran sira kabeh. Al-haqqu ingkang nyata, ingkang wujud tenan. Aisa pitu tegese zat sing abadi, sing wujud tenan. Fama ba'dal haqqi illa dhalal. Fama mongko ing apa ba'dal haqqi sause barang hak. Sause anane Allah sing hak ora ana liya illa dhalalu kecuali kesesatan. Istifham takririn utawi dawuh fama ba'dal haqqi istifham takrir. Ele sategese ora ana ba'dal sakliyane Allah apa kowe rupa liyane ad-dhalal. Paman mongko tisapane wong atau aku nyalai sapa man at-tariqa ing dalan. Paman mongko tisapane wong akto aku nyalai sapa man al-haq ing barang hak, wa di barang hak ibadah wa iku kemampuan ning Allah atau menghamba ning Allah. Wa mongko tumiba sapa man fid dolali ing dalem kesesatan. Fa anna tusrafun. Fa anna mongko hale kaya apa kaifa hale kaya apa tusrafuna dening ngono sapa ngakani iman sing iman. Ma'a qiyamil burhan sertane jenenge pira-pira dalil. Kadhalika kaya mengkono-mengkono kabeh kama sarfa kaya oleh nggokno sapa Allah haula ing mengkono-mengkono wong akeh ning iman sing iman. Haqqat dadi nyata apa kalimat rabbika, apa titahe pangeran sira Muhammad. Alal ladzina fasaqun. Ning gone wong sing fasik, kafaru sing kafir sapa ladzina. Wa ya te kalimat rabbika la amla anna jahannam bakal ngebae ingsun jahannam ing neraka jahannam ayat. Au hiya utawa te kalimat ngene annahum la yu'minun annahum sak temne wong akeh la yu'minun ora gelem iman sapa wong akeh. Kul ngucap sira Muhammad hal min syurakaikum may yabda'ul khalqa tsumma yu'idu. Hal min syurakaikum ana ta iku saking wong mitra-mitra sira kabeh utawa sekutonan-sekutonan sira kabeh. Man te ana wong yabda'u kang iso menciptakan sapa man ngawiti sapa man al khalqa ing penciptaan. Sumayu itu mongko nuli iso balekno sapa man ing al-khalqa. Qulillahu yabda'ul khalqa. Qul ngucap sira Muhammad Allahu ta'ala yabda'u iso ngawiti sapa Allah al-khalqa ing kejadian. Sumayu itu mongko nuli balekno sapa Allah ing al-khalqu. Fa anna tufakun. Fa anna moko hale kaya apa tufakuna den inggono sira kabeh. Usrafuna den inggono kabeh an ibadati saking nyembahane Allah ma'a qiyamid dalil sertane jumenenge dalil. Kul hal min syurakaikum may yahdi ilal haqq. Kul ngucap sira Muhammad hal min syurakaikum ana ta setengah saking sekutonan-sekutonan sira kabeh. Man te wong yahdi kang iso nunjukna sapa man ilal haqqi maring barang hak. Binas bil hujjaji kelawan direkno utawa nganakno pira-pira hujjah argumentasi wa khalqil ihtida ilan gawe petunjuk. Kul ngucap sira Muhammad Allahu yahdi lil haqq. Allahu ta Allah yahdi nunjukna sapa Allah lil haqqi maring barang sing wujud sing nyata sing bener. Apaman ana ta te wong yahdi kang nunjukna sapa man lil haqqi maring hak wa timan iku Allah Allah. Iku ahakku wis berhak yutaba ento jenut sapa man. Aman dibanding wong layak di aman layak iki dibanding wong sing ora iso entuk petunjuk sapa man. Ya ditegese ora iso ngeki petunjuk sapa man illa ayyuda kecuali den ngeki petunjuk sapa man. Ahakku ayyutaba ana ta utahe wong sing layak iku berhak dinut. Istifham takririn ku istifham takrir ngukuhno hukum atau bikin lan taufe melehno. Ail awalu tegese sing awalu ahakku wa hak. Fama anakum kaifa tahkumun. Pamalaku mongko ora ana iku dhewe sira kabeh kaya hale kaya apa tahkumuna iku ngukumi sira kabeh. Hadal hukma ing hukum al-fasida ingkang rusak. Minit tiba ima sanging anut perkara. Layak iku kang ora layak, ora berhak, ora pantes apa itiba apa den nutemah. Wa ma yattabi'u aktsaruhum illa dzanna. Wa ma yattabi'u lan ora anut apa aksar suwano. Sapa aki-aki wong akeh ibadatil asnam ing dalem nyembah berhala illa tenan kecuali mok prasangka tok. Nyembah gambare dhewe maksudnya khaitu qalla sekira ana sapa wong akeh ing dalem ittiba nggih. Ittiba fi ibadatil asnam aba rum ing bapak-bapake wong akeh. Inna dzanna la yughni minal haqqi syai'an. Inna dzanna sak temene anane dzan prasangka iku la yughni iku ora iso nyukupi apa dzan, ora iso mencari apa dzan minal haqqi sing barang haksean babar pisan. Fima ing dalem perkara al-matlubu kang utahe barang sing disubri minggu sanging mae al ilmu iku ilmu. Inna wa satuna wa alimun dat sing pirsa bima lan perkara ya aluna kang nglakoni sapa ngakeh. Fa yaji mongko males sapa Allah ing wong akeh alih ing atase mah. Wa ma kana hadzal Qur'an lan ora ana apa ikhlas Qur'an iku ayub taro yen to den gawe-gawe sapa apa Qur'an istiraan lan gawe-gawe min dunillah saking tamung libatna Allah ghairi tekse saliyane Allah. Walakin tasdiqal ladzi tetapi nek Qur'an benerno kitab. Bene yadehi kang sedurunge Qur'an minal kutub sing pro-pro kitab. Wa tafsilal kitab bilang sing merinci isine kitab-kitab dhisik. Tabyini ma tegese sing jelasno perkara kata baru kang nulis duwe ing mas apa Allah lan ahkam sing pro-pro ketentuan wa ghairi halan yani ahkam. La raiba fi ora ana kemaman mujud syakka tegese ora ana kemaman mujud di dalam kitab mirabbil alamin saking pangerane wong sak alam kabeh. Muta'alliqun bi tasdiq au bi unzira al-mahdusi kang den dua. Wa quri alan bin waca kok ngene birok tasdiqin wa tafsilin berarti tasdiqul ladzi baina yadayhi wa tafsilul kitab. Bitadiri wa lan dirno. Am yaquluna taro balik komentar sapa kufar istarahu gawe-gawe sapa Muhammad ing Quran ikhtalaku tegese ngarang ing Quran sapa Muhammad bin Muhammad. Nak pancen Muhammad ngarang Quran kuwi ngucap sira Muhammad fa'tu bi suratin misli. Mongko nekakno sira kufar bi suratin lan sak surat mislihi kang sepadane Al-Qur'an. Fil fasahati ing dalam kepastiane kesusastraan ini wal balaghati lan balaghah ala wajhil iftira ing atase dalan gawe-gawe. Fa inna kum mongko sak temene sira kabeh wa arabiyyun niku wong bahasa Arab kabeh. Fusoha utur paseh-paseh kabeh mesti padane ingsun. Wa ulan ngundang sira kabeh anati krana njaluk tulung alih ing atase anane Quran man wong. Istata'tum kang mampu sira kabeh min dunillah sing saliyane Allah wiri saliyane Allah. In kuntum lamun ana sira kabeh iso dikina bener kabeh. Fi anna ing dalam sak temene Quran iftira anu gawe-gawe. Falima falam yakdiru mongko ora kuwasa sapa wong akeh ala zalika ing atase mengkono-mengkono khalqil Quran. Kala dawuh sapa wa ta'ala bal kadzabu balik mendustakan sapa kufar bima kelan perkara lan uti tukang ora iso ngliputi sapa kufar kang ora iso nguasai sapa kufar. Bi ilmihi kelawan pengetahuan Quran ayil Quran. Walam yatadabbaru lan ora iso angan-angan sapa kufar ku ing Quran. Walam ma ya'tihim ta'wilu. Lan urung teko ing wong akeh apa ta'wilu apa penjelasan utawa akibat utawa napa iki. Napa implementasi isine Quran kados azab niku. Akibat umat si akibat perkara fi kang dalem Quran lan wae sing ancaman. Kadzalika yuka mengkono-kono kabeh kadzalika takdzib kadzab mendustakan sapa alladzina wong akeh min qablihim. Saking sedurunge kafir Mekah. Gorono rusulahum ing kira-kira utusane wong akeh utusane nas. Panggir mung angen-angen sira kefa kana kale kaya apa ana apa akibat dzalimin apa akibate wong sing zalim. Bitak di rusuli kelawan gorono rasul. Akhir amrihim tegese akhire urusane wong akeh minal halaki saking kerusakan. Fakadzalika mongko kaya mengkon-mengkono kabeh tahliku bakal rusak utawa tuhlaku bakal dirusak sapa haula sapa mengkon-mengkono wong akeh. Wa minhum may yu'minu bihi wa minhum man la yu'minu bihi wa rabbuka a'lamu bil mufsidin. Wa minhum lan wis setengah penduduk Mekah manute wong minu kang iman sapa man bihi lan Quran li ilmillah krana pirsane Allah dalika ing mengkon-mengkono iman minhu saking ikilah Allah nggih. Wa minhum lan wis setengah saking wong akeh manute wong la yu'minu kang ora iman sapa man bihi lan Quran abadan ing dalam selawat. Wa rabbuka te pangeran sira Muhammad wa alamu dateng luwih pirsa bil mufsidina kelan wong sing gawe kerusakan tadi lagu. Utawi iki dawuh iku ngekeki nglulu cara Jawa lagu maring kufar. Wa ing kadhebu kalamun gorono sapa kufar ka ing sira fakul mongko ngucap sira lagu maring kufar li amali. Li tetep kedue ingsun amali te amal ingsun walakum lan kedue sira kabeh amalukum te amal sira kabeh. Elikul len tegese saben-saben suci jazau amalihi utawi piwalese ngamale kulen. Antum te sira kabeh kufar bari una wong sing terbebas kabeh nima sing perkara amalu kang nglakoni sapa ingsun. Wa ana te ingsun bariun ku wong sing terbebas nima sing perkara tak maluna kang nglakoni sira kabeh. Wa hadza utawi iki mansukhun ku jenazah bi ayat isat lan ayat wajib perang utawa bi ayat isat lan ayat jihad. Bon kula terangno iki niki sak paket kalian wingi mulai ayat napa masalah ashabul jannah ini masalah qul may yarzuqukum minas sama'i wal ardi amma yamlikus sam'a wal absara wa may yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayyi wa may yudabbirul amr fasayaquluna Allah. Sampai ayat qul hal min syurakaikum may yabda'ul khalqa napa sumali. Wingi pun kula terangaken ya, sifatnya Allah sing pertama dikenalkan tenggene manusa niku sifat khalaqah. Jadi pertama Quran turun niku ngangge sifat Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Artosipun sifatnya Allah yang pertama dikenalkan sebelum sifat-sifat yang lain, sifat bahwa Allah itu zat pencipta. Jadi niku gawe langit, gawe bumi, gawe manusia dan sebagainya. Allah itu zat yang pencipta. Tapi kemudian yang menjadi tragis, menjadi ironis, setelah Allah itu menciptakan manusia. Karena manusia itu punya pemikiran, akhirnya punya khayal, punya apa? Khayal. Nah, manusia secara naif ternyata dalam mencari kebenaran itu dipandu oleh khayalnya, bukan oleh fakta-fakta yang mereka alami. Ini rumah tenan. Ini kula balik-balik matur. Ketika Kanjeng Nabi dadi nabi cerita, wong sok ben ditangekno saka kuburan. Iku tiang-tiang kafir ku tenggene asbabun nuzul kathah sing beto tulang belulang yang sudah membiru, sudah napa? Membiru. Terus diremes. Karena sudah lapuk diremes niku hancur. Pas hancur disawurna ning wajahe Muhammad. Mas, iki lho tulang ini iki lho hancur sing jare kowe sampean tangi men pernah. Kowe ku aneh, Mas. Tulang di napa diremes wae iso hancur kok jare kowe sampean iso tangi napa? Meneh. Kowe pancen wong aneh, Mas. Pikiran yo aneh sing mbok omongno nggih napa? Aneh. Setelah manusia punya pemikiran, tahu betul orang tanpa kepala tidak bisa hidup, tanpa jantung tidak bisa hidup. Mereka mengira itu satu pengetahuan, padahal itu satu khayal, satu pemikiran yang naif, satu pemikiran yang bodoh sekali. Mulane Allah ngajari Muhammad, wong-wong kafir omong ngene, Mas. Nak tangi saka kubur, balung iso tangi meneh iku mokal. Balung sing wis dadi lemah iku mokal tangi meneh, aneh. Luwih aneh wujud sing saiki. Jadi wujude kula sampean sing ngaji ning kene luwih aneh timbang tangi saka kubur. Karena tangi saka kubur piye wae iku wujud sing sakwise ana materi, ya rupa-rupane tulang belulange sampean sing saiki hancur, tapi piye wae ana materi, ana bahane. Kudune baes iku luwih aneh sing saiki, wujud saiki luwih aneh. Misalnya kula lahir tahun 70, zaman tahun 60 saya di mana? Sampean saiki sing ngaji kula rata-rata lahir tahun misalnya maksimal tahun 50. Zaman sampean tahun 20 di mana? Sekarang tahu-tahu kita wujud, kamu kok tidak pernah menyoal wujud sampean yang sekarang? Mestinya kita protes ke Pangeran ini, Gusti, kalau ujug-ujug wujud lah selalu sulit dia. Wong aku ya ora melok karep wujud. Akhirnya wong-wong kafir sing cerdas, wa minhum may langsung iman. Berarti logikane Muhammad luwih waras timbang logikane wong edan-edan. Jadi wujud sing saiki luwih mokal timbang wujude tangi saka kubur. Tapi kenapa wujud kamu yang sekarang kamu terima? Mestinya luwih mokal. Luwih mokal, wong kowe ra duwe karep wujud. Bagaimanapun setelah kamu wujud ada kontribusi yang berupa wujud kamu, paling enggak terjadi material, ada bahannya, ada tulang, ada jantung, ada hati. Terus saiki rusak. Dikembalekno meneh dhewe ana bahan. Mestine sing luwih mokal ya wujud sing saiki iku. Yaiku kowe ra ro asal usule, ngerti-ngerti napa? Wujud. Ngerti-ngerti apa? Lho kenapa kamu tidak menyoal ini lebih mokal ketimbang bas? Lha iku sing cara Quran Nabi mesti fatona. Ini disebut wa in ta'jab fa'ajabun qauluhum aidza mitna wa kunna turaban wa inna lafi khalqin jadid. Sama-sama aneh. Nak tangi saka kubur ku aneh mergo wis rupa tulang belulang sing hancur, luwih aneh meneh wujud sing saiki. Yaiku ana wujud badal adam, ana wujud saka ora. Kudune iku sing dianggap luwih. Tapi kenapa keanehan ini kita terima? Mergo kok tinggal mangan, tinggal turu, rokokan, tinggal golek utangan, bulet, wis malah selingkuh macam-macam, ngerti-ngerti wujud enak. Lah bareng wis uripe poya-poya tok sawane wujud dadi pemikir. Bento ngaku dadi pemikir. Ada dari Quran, manusia tak gawe tak gawe akal. Jebule faida gua qasimu mubin. Jebule wong tukang pae itu, tukang bantah ora roh jundrunge ujug-ujug napa? Mbah. Ora asal usule ujug-ujug napa? Jadi kowe nak ngandani Pangeran Gusti nggih mokal wong dadi balung hancur lebur kok tangi meneh. Luwih mokal wujud sing saiki. Kalau acuan mokalnya karena tulang belulang yang sudah hancur bisa kembali lagi, harusnya itu lebih mokal lagi wujud kita yang sekarang. Karena tampak mati. Manusia mesti bodong yang tidak pinter-pinter wong. Niku ning ngarepe Kanjeng Nabi tetep ketok bentone. Mergo Kanjeng Nabi pada tingkat mukasafah tauhid dan kecerdasan tertinggi. Sementara tak cerdas-cerdas wong Yahudi jenenge aklun sanin. Dia hanya berpikir pada level kedua. Kalau nanti ngaji teng mriki cerita, sak pinter-pinter manusa itu mesti berpikir bil aklisani, dengan akal yang kedua atau kejadian yang kedua. Sing iso berpikir akal awal itu hanya Nabi. Paling lama kaya kula rada ketularan niku. Niku rada cek waras, kaya kula waras karena baca Qur'annya banyak, baca hadisnya napa? Banyak. Pakai akal kelas awal, level napa? Awal. Tapi nak wong cerdas lah, sak donya paling cerdas lah, asal tidak nabi, itu mesti berpikir pakai level napa? Contoh yang terjadi ini, Nabi dengan ketauhidannya, ini kalau boten gawe-gawe, ada riwayat hadis sahih. Nabi dengan kecerdasannya, dengan tingkat mukasafahnya, dengan tingkat tauhidnya, beliau ngendikan la adwa, tidak ada penyakit menular. Wong Yahudi seneng, ana unta budiken, ana unta waras, dijejer untuk dibudikan. Walhasil wonten unta yang punya penyakit apa, kudis atau apa. Sono unta waras dijejer, malah budikan. Seneng gitu. Sahabat-sahabat diundang, Nabi mulai gundul, jadi ora penyakit menular. Iki unta iki waras. Tak jejer sing kudisan dalam apa? Kudis. Berarti Nabi duwe itu tenan. Muni ora ana penyakit apa? Menular. Nabi diceluk, zaman teng Medina kan masih 50-50, orang Islam juga kuat, orang Yahudi juga apa? Hanya Nabi diceluk. Mas, jare ora ana penyakit menular. Iki unta waras, tak jejer unta budi kok malah apa? Budi. Ya Nabi tenang aja, enak dah. Fama yusribul al. Nak pancen ana penyakit menular, sing kena kudisen pertama iku ketularan sapa? Sing mbok bakas kok unta kedua ketularan budi gede, ya unta pertama lho ketularan sapa? Iya Mas, yang pertama ketularan sapa? Saiki nek kowe muni ana penyakit menular, flu burung menular. Lah ya flu pertama ya ketularan. Ketularan apa? Sapa? Jadi sing tak maksud ora penyakit menular, penyakit yang pertama. Iku mesti ketularan terus. Ya nek iku kok pengiran. Ya padha sing kedua iki ora krono menular ya kok pengiran. Saiki buktekno, apa semua unta sing waras mbok jejero mesti ketularan? Sekarang kalau flu burung menular, penyakit malaria menular. Kalau betul mesti menular, dokternya ketularan kabeh ora usah diobati. Nyatanya ono sing ketularan, ono sing ora. Artinya secara teori potensinya tetap 50-50. Artinya di alam ini gak iso digeneralisasi, gak iso dimatalno. Paham? Lah Nabi ku roh tenang macam waras. Makanya cara berpikir al-aqlu apa. Mulane kula bolak-balik matur, nak ana wong pinter muni nasi itu basi. Iku mesti berpikir dari level kedua, karena wujudnya nasi dia berpikir bahwa nasi itu basi. Kalau permata tidak basi, karena permata itu tidak basi. Tapi kalau Nabi cara berpikir tidak begitu. Cara berpikir Nabi itu tidak itu melihat nasi atau permata. Bahwa nasi itu diciptakan Allah sebagai nasi. Ya sudah. Karena diciptakan sebagai nasi, ya dia bisa basi. Tapi suatu saat kalau mau menghendaki di luar apa penciptaan yang lain, ya silahkan tidak basi. Sehingga sifat basinya nasi itu karena desain awalnya Tuhan. Bukan karena nasi punya sifat nopo. Mulane sampe rada kaget nek ana cerita teng ngene kitab-kitab niku. Zaman sedurunge Qabil mateni Habil. Niku laut tidak asin. Macan dolanan mbek kidang. Cerita-cerita teng kitab-kitab kuno kan. Terus pakanan buah-buahan tidak basi. Pakanan mulai basi itu angkatan Yahuda, Bani Israel. Niku mergo dipengen nyimpen makanan, kados ora oleh nyimpen buah-buahan. Bani Israel dakek tetep nyimpen kuwatir gak mangan. Akhirnya Allah malah nekdir pakanan napa? Malam. Sampai jangan janggal dengan cerita-cerita gitu. Sampai mesti sekarang janggal, wong nasi kok tidak basi, pisang kok tidak basi. Tapi kalau orang dengan logika oke tetap tidak janggal. Kalau kamu janggal nasi, nasi itu tidak bisa basi, itu janggal. Wong jenenge sego ora iso mampu. Nah, cara wong tauhid ya penak. Lah kenapa watu mbek apik nek ra mampu? Karuan watu kok mampu. Lah ya kok watu sebab ra mampu ku piye? Ya sebab yen ana bahan sing mari mampu. Lah nek nasi ana bahan mampu. Lah ya kok iso ngono asal usule piye? Ya pancen digawe ngono ya, karek sing gawe lho. Misale rumusé kencine kan karek. Lah nek karek sing gawe, nek sing gawe takoki kono, kepengin ngrubah ta ora? Lah Allah kepengin ngrubah ya ben nyatane tahu Allah gawe pisang buah-buahan tidak mampu. Era Bani Israel nembe napa? Nah, nek kadang delok Discovery, mokal-mokal sithik ta ora rada masuk akal. Dari dinosaurus saiki dadi ngene, bahkan banyak dulu yang hewan darat karena evolusi saiki dadi hewan apa? Laut. Itu mungkin sekali, secara teori agama pun mungkin sekali. Karena Allah punya tradisi matsu. Matsu itu merubah kejadian. Misalnya begini, dalam kitab-kitab itu diterangkan Nabi Adam itu tingginya 600 dirok, berarti sekitar 30 meter. Logikanya gampang, saya itu meyakini kalau dinosaurus itu besar, tapi sapi ya besar, kambing ya besar. Kalau Nabi Adam itu tingginya 30 meter, itu logikanya sapi atau unta itu harus 25 meter. Karena kalau sapi zaman Nabi Adam kayak sapi sekarang, koyo Nabi Adam numpak tikus. Paham ya? Loh ini jelas, logika agamanya jelas. Ada riwayat bahwa Nabi Adam tingginya 30 meter. Di dalam bahasanya Nabi, sitina nopo zero. Padahal saat itu tunggangannya manusa yo unta yo sapi. Logikanya kalau orang tingginya 30 meter, tunggangannya minimal 20 meter. Kalau sapi yang sekarang, iku mesti nak wong 30 meter kalau wong numpak tikus, sampai numpak napa? Mokal napa? Artinya kalau orang tingginya 30 meter, tentu desain sapi, jaran dan sebagainya ya seimbang. Polanya seimbang. Kalau sekarang kita terpaut dengan sapi sekian senti, ya dulu hanya sekian senti yang kira-kira tetap layak ditumpang. Apalagi secara teori bahwa katanya itu minyak bumi dan sebagainya itu dari fosil. Lah nek sapine kok saiki kok tikus-tikus wis entek minyak, mergo mesti titik. Mesti apa? Lah nek sapine kok gede-gede kan awet. Karena fosilnya besar. Yang jelas dalam tradisi kitab-kitab samawi, Allah punya tradisi masku. Meskipun bukan masku yang kayak teori evolusi Darwin. Kalau nak kaya evolusi Darwin berarti saiki wis ora ono kethek, wis dadi manusa kabeh, Pak. Kalau yang dulu saja bisa evolusi jadi manusia, kudune saiki wis. Lalu wonten cerita tentang daerah kula rak fanatik santri. Jadi jenenge ning daerah kula wong paling dihormati ya kiai. Bareng gurune SMP cerita evolusi apa? Darwin, kalau manusia jadi kera, tak kelas metu kabeh. Mau Pak dolan kethek. Nak bapak yakin mesok kethek ya bapak wae dolan kethek. Kula boten. Tak kelas metu kabeh, mau Pak dolan kethek. Gurune kakak dia cerita tuan kiai. Pak Yai kula nerangno teori ilmiah kok metu. Lah yo ilmiah liyane ya kena muni manusa turunane manusa ra kena lha opo muni manusa turunane kethek bareng. Golek ilmu kok sing resiko. Tak kelas metu kabeh. Pak, kita ini bangsa manusia, enggak mau diajar bangsa apa? Kethek. Tapi maksud itu memang ada, perubahan-perubahan itu memang ada. Buktinya Nabi Adam itu tingginya 60 istilah Nabi sitina apa? Berarti logikanya ya gitu terus. Nah, sitina diroan piro-piro semongko zaman itu sepiro, kelapa sepiro. Ya itu mau. Nah, kuapane padha mek kelompok saiki kok Nabi Adam mangan warung, berarti kok mangan kacang napa ta? Berarti kok muntal telo. Tentu ya kira-kira ya, polanya sama dengan tingkat tafawut selisih kayak kita sekarang dengan sapi, kita sekarang dengan kuda. Paham? Kalau maksud itu bisa terjadi, kenapa kita tidak berpikir bil khalqil awal? Apa ayina bil khalqil awal? Dalam surat Yasin ansa'aha awalan apa? Mar. Lalu kalau bolak-balik matur, Quran itu begitu bangga kalau nyifati Allah dengan sifat yabda'ul khalqa, yang memulai menciptakan. Ansa'aha awalan mar. Apa ayina bil khalqil awal? Jadi penciptaan awal itu yang menjadi masalah. Lalu kalau ini cerita, masalah pornografi kalau cerita. Kalau secara teori fikih, orang buka aurat itu pasti melahirkan zina. Itu hanya teori syariat. Kalau teori hakikat tidak bisa. Kalau bolak-balik nonton. Sekarang orang Afrika udo, ning ngarepe ruhin tetap melayu. Padahal itu buka aurat. Karena apa? Desain awalnya orang Indonesia didesain tidak sahabat dengan jenis perempuan Afrika, meskipun mereka telan. Karena kalkul awalnya beda. Tapi kalau kita secara syariat akan bilang, wong nak buka paha payudara mari sahabat. Nah itu jenis sudah pemikiran kedua. Sebenarnya kalau kalkul awal ya Allah terus. Oh. Ya tapi sopo sing waras terus gitu kan enggak apa. Wong kita sing mukmin sering gak waras. Rong kula sering latih awak kula piyambak. Misale kula butuh duit. Butuh duit 1 juta misalnya. Kok butuh tenanan itu tak latih tenan. Lha kok aku kok goblok kok butuh duit 1 juta kok tenanan. Padha-padha butuh tenanan ambek oksigen ambek bumi. Mau ora 1 juta wis urip. Aku ora 1 juta jek ana bumi ora masalah. Jek ana oksigen ora masalah. Akhirnya terlatih untuk mengadili betapa tidak seriusnya duit. Tapi kowe kan biasa rawan. Oh, urip tanpa duit sumpah. Lah nek urip tanpa duit sumpah, misalnya tanpa bumi jadi duit lho apa? Tanpa oksigen jadi duit apa? Sebetulnya kalau itu bisa dilatih, bisa diadili lewat fakta-fakta di sekeliling kita. Bahwa yang lebih mendesak kita butuh oksigen, butuh air, butuh bumi, butuh apa. Tapi kan utang mesti berhijab. Dasar dulu tangan bang, malah tidak. Lah ngono ngaku saja. Kiai-kiai sing bertauhid taman sujud. Lah saiki yo ono sujud wong goblok. Dunya wis dua du. Lan kula ana apa kena kasus pilkada karena dukung calon yang bisa bayar. Iku muga-muga disepuro pengiran. Kurang ajar kabeh. Lalu berkali-kali diuji pengiran itu. Saiki wong ngrasa duwe dhuwit iso tuku napa? Tuku napa? Swara. Mesti ngrasa mesti napa? Jadi, lah calon-calon sing bener-bener ra duwe dhuwit mesti ra dadi. Kula sering ditakoki. Lah ya lek Gus. Wong karuan ra dadi kok misale jenengan hukum. Aku ora dukung sing ora dadi. Aku ora dukung sing ora dadi, ora dukung sing dadi. Mau aku ora percaya gitu. Nah, tapi kan misalnya jagone jenengan, ya aku ora merasa kalah. Ya, tapi karuan kalah. Aku ora ngakoni hukum dunya, aku ngakhirat terang dunya. Nak kowe sok ben milih pemimpin krana duwe, iku sok ben disiksa ning neraka. Berarti akalem akal sing kalah. Wong kowe milih keputusan sing diakibat ben kowe mlebu neraka. Kemanusiaan kamu sudah kalah mulai sekarang. Lah nek aku tuh kalah jago gothok aja di bupati, tapi nek kemanusiaan kamu sudah kalah mulai sekarang. Karena kamu milih sesuatu yang bahaya sekali bagi masa depan kamu. Yaitu sebenarnya neraka. Meriang. Wah, kok terus tenanan lho. Lah aku barani bodoh, aku akhirnya tenanan ngetokno pinterku. Lah kowe mulai apa lah padha bodhone aku malah ngetokno bodohku. Salah pengen ngetokno pinter. Lah aku terpaksa ngetokno pinterku. Aku iku wis koyo umume wong. Aku wis dadi ulama wis gelem koyo umume wong ning dalan-dalan saen aku. Rumah aku ora gak tau ngetokno ngalimku. Malah iku ngetokno pinter. Ya akhirnya terpaksa ngetokno pinterku. Itu mesti kalah, aku tuh sering maca Quran, aku aja luwih waras timbang kowe. Jika kamu berpikiran, yang penting nilai yang menang karena uang. Oke, jago kamu menang, tapi kemanusiaan kamu, rasionalitas kamu kalah kamu sebagai seorang mukmin. Karena kamu memilih sesuatu yang jelas bahaya bagi masa depan kamu. Mungkin percaya kita, kecuali di awal-awal PKI, ATI, gak percaya kita. Paham ya? Gak masalah. Jadi saya bukan nakut-nakuti, ini hukum. Aku mulai dulu, wah, ben, cara MUI haram Allah. MUI hanya bisa fatwa untuk orang apa, modal ngalimnya nggak bisa fatwa. Dan ketua MUI dari Bakulo, bahasa Alim Bakulo. Mungkin saling itu dari Bakulo. Jadi nak salah masjidno itu, nambah masjidno putu itu jadi wajib. Tapi atas nama MUI itu wajib. Ke sesama orang alim tidak boleh saling mengganggu. Kemanusiaan kita yang kalah, rasionalitas kita yang kalah. Lho kula nak butuh duit teman-teman, saya sebagai manusia butuh duit. Tapi rasionalitas saya kalah. Kenapa saya tidak lebih butuh sesuatu yang mendesak saat ini, yaitu oksigen, bumi tempat kita berpijak, dan semua sarana-prasarana yang mendesak kita butuhkan, kayak air, kayak oksigen, kayak apa saja. Tapi kenapa kita tahu-tahu mendewakan makhluk sing jenenge itu? Berarti kan Anda menomorsatukan sesuatu yang sekunder mengalahkan sesuatu yang primer. Bagaimana Anda sebagai orang yang punya akal kalau cara berpikir mendahulukan sekunder mengalahkan yang primer? Ngono kok ngaku pinter. Ya kok isih urip ning bumi. Lha iku cara Quran koyo mayit mual kamlaku. Maksude wong ngono-ngono iku mayit mlah. Yo ngaku pinter, ya kadang dokter, kadang ulama, kadang profesor. Mulane kados ayat ini innama barikum ala ansikum matal hayati sumare kuwi itu dadi pikiran tulalit yo gara-gara seneng apa? Karena cara berpikir pasti kena hijab. Lah kula alhamdulillah ora pati kena temen-temen. Paham ya, misalnya contoh kula nggih kaya umume wong, artinya ya umume wong. Kula cek kasus yo seneng ben rada gagah urip ngono kenapa? Kulo nu berkali-kali diingatkan, Gus milih jago sing mesti menang, aja milih sing kalah. Zaman saiki opo duwe. Saya bilang, saya itu ya seneng duwe. Saya disuap juga mau, saya ada orang suci mau. Saya bukan orang suci sama. Tapi aku tak perlu nganggo logika kan. Lah nek disuap jenengan gelem. Lah mergo nek duwe iku ning aku isih manfaat ning kowe luwih gentuk. Ora kok perkara aku doyan duwe gak luwih masuk akal duwe iku ning aku timbang ning kowe. Aku elek-elek kapan kiai dipengaruh, aku murid loro pelayon. Kiai rapati kiai, tokoh rapati, tokoh proposal gebut. Arwana aku di umat. Tapi kita harus menghormati yang namanya rasionalitas, yang namanya kemanusiaan. Melalui dalam kitab-kitab diterangkan kenapa Nabi mengajarkan orang disuruh nyembah Allah. Karena nyembah Allah itu adalah keputusan rasional tertinggi. Bagaimana mungkin manusia yang punya akal, punya kasta tertinggi, kemudian harus nyembah batu pahatan, harus ngimani sama pohon, sama sungai. Itu kan merendahkan harkat manusia. Bagaimana mungkin Anda yang rasional, yang mukmin, kemudian percaya sama uang? Sementara kamu tahu akibatnya nanti neraka. Bagaimana tingkat keimanan kamu? Kamu kalahkan dengan makhluk yang namanya uang. Mulane kula ngomong, paling banter sing kalah jagoku, tapi kemanusiaanku, keimananku gak kalah. Nah, aku sing kalah iman. Meriang. Akhirnya, wah ini Gus ketoke kapan-kapan kula tetep ikut salut jenengan. Yo kapan-kapan nek iman saiki lha nek iman terus mate. Tapi jelas terus. Dene terakhir ngakon, nglakoni jenengan ngalim wis suwe nak ngalim wis jelas suwe. Saya jelas kula ngomong prinsip tenan. Wong kula teng TPS Tanopor jarene sing RT tukang jogo. Bar betul tak? Jelas saya betul dicangkem. Wong ulama ora takok ya betul, tapi ora bagiane wong-wong sing sukses. Ulama iku takok ingin lho carane tahajud. Kula nu hanya ingin kembalikan fungsi ulama. Ulama itu jangan begitu tertarik kalau ditanya calonnya itu siapa. Aku mbok sekali-kali takoki carane tahajud, carane istighfar. Aku ulama, aja takoki calon bupati dikira-kira dadi sapa. Maksudku ngono tok, ingin didik masyarakat. Kalau fungsi ulama itu tidak usah begitu. Lalu kalau ambil takoki golput ora mbok kaya aku ngomong mlebu bilik. Lha jenengan jelas sinten? Jelas pangeran. Artinya kalau ulama itu kan ciri utamanya ulama yang mayat dulu ala orang yang selalu berkampanye, tidak bosan-bosannya ngomong supaya orang itu mencari Tuhan papir nopo. Sekarang ulama orang disuruh ngajari nyari wali kota, nyari bupati. Ulama kok ngajari uang nyari mah. Sudah kita kan punya kriteria fikih baku, pilihlah pemimpin yang baik. Yang sudah kita lakukan saja. Jadi kok orang kok kita syariat, pilihlah pemimpin yang ya sudah itu saja kita lakukan. Kalau kamu macam penurut syariat, kecuali kayak maklar kasus atau tim sukses, ya kono maklaran kok. Tapi itu kan di luar koridor nopo keulang. Nah, ini RT kulo tekan gua aku sekali-kali takoki carane tahajud piye, carane maca maca ismun fa'il sampai wajib muta'adil. Iku pakai fungsi. Nyeman di tenan, akhirnya saiki tangga-tangga kulo rawani. Yen tim sukses nak sowan kulo ben mriyang tenan. Paling banter teman kulo, pokoke niku Gus aja fatwa nak kulo niku wong Gus. Ya ape lah. Kulo mboten kepengin jenengan duka kok kamu dilawan. Pancet saya jangan seksual. Nah, kalau bebas juga ternyata ya pancetnya di pengaruh. Pengiran ya ono kalau mau ora duwe kok ditekir duwe napa pengaruh repot. Tapi kita sebagai ulama harus konsisten. Ya, ciri utama ulama itu mengembalikan manusia ilal aklil awal, akal awal. Lah akal awal itu tauhid itu. Jadi jangan katakan bahwa nasi itu pasti basi. Batu mutiara tidak bisa. Nah, itu akal tani. Akal tani artinya kamu mengatakan nasi itu basi karena sudah wujud nasi dan didesain basi. Tapi kamu harus mikir kenapa didesain basi? Siapa yang mendesain? Setelah dijawab didesain basi yang mendesain Allah, ya sudah berarti masalahnya nasi kembali pada yang mendesain. Suatu saat yang mendesain bisa merubah nopo ciri utama nopo nasi. Misalnya digawe tidak basi. Seperti kita manusia, desain kita tidak abadi. Tapi nanti setelah kita jadi ahli surga, didesain abadi. Paham ya? Dan ini dan seterusnya. Nah, ini disebut ala lahul khalqu wal amru tabarakallahu rabbul alamin. Lalu tetap ke Allah al khalqu penciptaan wal amru dan segala urusan. Tapi kita cara berpikir kan selalu kena hijab. Dia selalu napa? Misalnya kita senang lagi senang wong wedok. Jenenge wong lanang ku tanpa wong wedok ya ora iso. Dan kamu tahu-tahu bikin kesimpulan gitu. Padahal kowe seneng wong wedok itu gantung sistem hormon yang diciptakan Tuhan. Nggih mboten. Sekali pangeran pun kowe impoten bar ceritane. Nggih mboten. Ndak, kamu ndak bisa berdalil. Lho kok jenenge wong lanang mesti seneng wong wedok. Lho kok tahu-tahu ada kata mesti itu gimana? Kamu sekarang didesain seneng wong wedok karena hormon kamu normal, birahi kamu normal. Tapi setiap saat Allah bisa merubah desain itu. Misalnya kamu diciptakan impoten atau punya kelainan seksual, langsung seneng sak jenis atau seneng sak cilik, langsung berubah. Makanya sebetulnya Allah menciptakan waria, wong sing ngalami homoseksual, ngalami penyimpangan seksual itu untuk menunjukkan bahwa desain-desain wong wedok mesti senengi wong lanang mesti seneng wedok. Itu tidak pakem, desain-desain Yang bisa rubah terserah sing desain. Malah kok fatwani. Jadi waria itu haram. Seneng lho fatwa. Lho kula sering ketemu wong oke. Santri kula ngomong Kristen. Saya itu kalau habis dari kerja nih, perawatan, pertolongan puyangan sering ngekei duit waria. Nanti diproses Pak santri kula. Gus, waria itu haram, kok sering jenengan kei duit. Ya, nah sudah kok ora ono sing haram. Sing dadi waria iku nak merano waria iku haram. Tapi sedekah ora tau haram. Pekil sing ngajari medhit, sedekah ora tau haram. Cek lonte, cek maling, sedekah tetep apik. Sedekah ora tau napa? Sing iso kok fatwani fikih gini loh, orang normal yang lelaki bisa jadi lelaki, perempuan bisa jadi perempuan. Kok macak lanang, wong wedok macak lanang, wong lanang macak wedok. Dan dia dalam kondisi normal itu haram. Tapi kalau orang sudah didesain Tuhan, dia itu memang punya perilaku yang desainnya sudah begitu mau apa. Saiki kowe isin mangan ning dalan, kowe isin mangan ning tong sampah. Mergo tetep jadi desain di harga diri. Tapi saat desain edan. Ya ora isin. Waria juga sama. Dia punya desain saraf yang beda dengan kita, sehingga dia begitu tidak mau. Itu rasa gede, itu kersane pengen. Aku ora usah fikih, aku wis bar, lakon fikih wis bar. Akhirnya dia mikir. Terus tak tambahin malah, tak menisan. Turun lagi gedeng faktornya kita. Mergo iku ora adek, ora pacaran, ora keluarga. Cara iya mesti kita ambil. Pokoke kula tak singgung makam Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim itu tengene tafsir-tafsir. Tengene ayat wa kadzalika nuri Ibrahim malakutas sama. Nabi Ibrahim tidak jalan-jalan pangeran langit, didelok orang yang ada di bumi. Ketika melihat para pezina, hei, menurut kamu gimana para pezina ini? Dulu saja ya Allah, mereka makan dari rezeki engkau, hidup di bumi engkau, tapi mereka zina. Iya, nanti panen. Sono para pembunuh, para begundal, cara kowe piye? Pateni mawon, mangan rezekine jenengan urip teng bumine jenengan tapi ngrusoi bumine jenengan. Kon mateni paten. Walhasil suatu saat Nabi Ibrahim dikongkon membeli anaknya. Anak membeli. Gusti ini anak kula, wa samratu fuadi dua hati kula. Kok jenengan nyembelih iku sepuluh. Dari alasan Ibrahim niku anak. Terus sampai pangeran, kowe ora eling, di malam kowe tajak roh alam malakut. Kowe takon tak takoki wong-wong sing nakal kuwi. Jare mbok kon mateni. Iku kawula aku sing gawe aku atiku ya loro. Aku sing gawe kawula aku kowe usul-usul kon. Saiki kowe anak takon mateni keberat. Ya loro atiku jare. Aku dadi pangeran ya loro. Iku hamba sing gawe aku kowe usul-usul kon. Semenjak itu Nabi Ibrahim tobat gak jadi ekstrim. Lho niku wonten kitab lho. Lho saiki santri, contoh gampang tak pondok sing latihan ngaji fikih. Nek ana tangga pondok katokan cekok, wong ora nut syariat neraka. Tapi dia nak dituwek seneng cawe itu sing ngono, muga-muga tobat. Paham? Lha sampeyan ki ngoten. Sampeyan nak wong nakal wong liya, iku sampeyan wong ono wakal canom ora mulai wae magrib keluyuran ning dalan. Tapi kalau itu anak kamu, Gusti jenengan sepurane sing kata. Hukumnya rubah. Karena itu anak. Mulanya banyak cerita-cerita kitab Samawi, betapa adilnya Tuhan. Karena manusia ternyata masih pinter berpikir pakai level 2, itu tadi al-aqlus. Hanya Nabi Muhammad, cerita-cerita kenabian yang sukses dari aklul awal, namun tadi lalu dari Sayyidul Awwalin wal Akhirin. Nabi Ibrahim, Nabi Nuh itu tesih menungso. Misalnya Nabi Nuh kon dakwah bareng kawati dipasutno mati kabeh. Bareng Nabi Nuh iki coplok jerit-jerit. Lah salahe apa Gusti Nabi kula jenengan coplok? Kowe tak kon dadi nabi, tak kon dakwah, nah mati kabeh beda wangi sapa? Ya ora dadi nabi. Mulane Nabi Muhammad nabi sejati, pas kaume gegundal dene ndonga, oh mati kaum iki layak lamun Gusti kayak hidayah mereka itu orang enggak tahu. Pengiran itu kan. Ya Pak, sing sabar ae penyakit apa yang dadi nabi terus ya ben ora nakal. Mulane dadi kiai ora nakal kok mundur. Lah kok kabeh kira itu Dadi kiai tak. Paham? Nah, benar saya sadar ya. Nah, ini maksud lo clear. Wong senine dadi nabi, dadi ulama, dadi peneliti, dadi pencari kebenaran itu senine ya kalau masalah, ono tantangan iki. Kok tantangannya bilang, bilang. Paham ya? Makanya lain ini kalau balik balik. Cara berpikir Tuhan itu lewat al-khalqil awal atau ya badaul khalq atau ansya'a awalan apa? Makanya orang-orang kafir artinya wa minhum may yu'minu bihi. Artinya banyak yang iman. Nak kowe janggal ambek baet tani saka kubur mergo wis rupa tulang belulang sing hancur, harusnya lebih janggal dengan wujud kalian yang sekarang. Karena dari tanpa mati. Ini disebut hal ata alal insani hinum minad dahri lam yakun syai'am mazkur. Jadi bahwa manusia itu pernah ada periode di mana dia tidak siapa. Ya. Misalnya saya kelahiran tahun 70, zaman tahun 50 saya gimana? Sampai kelahiran tahun 50, zaman tahun 20 gimana? Tanpa siapa-siapa kita tahu-tahu wujud. Loh, kenapa kamu tidak menyoal wujud kamu yang sekarang? Malah menyoal wujud kamu yang nanti. Wujud kamu yang nanti itu seri kedua setelah ada fase wujud itu ringan bagi pangeran, apa? Mestinya podo-podo wong kangelan yo gawe sing saiki lho rada kangelan, mergo tanpa mate. Iki sing disebut ayat wa huwallazi yabda'ul khalqa tsumma yu'iduhu wa huwa ahwanu wa huwa i'adatul khalqi wa ahwanu luwih gampang alaihi ing atase mengembalikan ulang dari materi yang ada, yaitu ba'ats saka kubur itu lebih mudah bagi Allah ketimbang menciptakan zaman pertama. Mergo tanpa napa? Materi. Mulane aneh tangi saka kubur kudune aneh sing wujud saiki. Akhire wong-wong kata sing iman. Disebut wa min may yu'minu wa min malah ya napa? Yu'min. Mun kula terusaken. Wa min may yastami'una ilaika. Wa min lan iku setengah kangeng kufar manute wong yastami'una kang ngrungokno sapa man ilaika maring sira. Idza qara'ta nalikane maca sira Al-Qur'ana ing Qur'an. Apa anta tusmi'us summa? Apa anta ana ta sira Muhammad tusmi'u iso ngekeki rungu sira Muhammad as-summa wong sing kopok. Wong sing budhek. Sabbah nyerupakno sapa Allah ing kufar bihim kelawan as-summa. Fi adami intifain dalam ane ngalam manfaat bima lan perkara yutla kang den waca koma alihi ing atase kufar. Walau kanu lan yo ana sapa kufar ma'asomami sertane kopok iku layak diluna ra diakal sapa kufar ya tetep baru. Dadi wong sing ra kena diterangno wis kopok ra duwe napa akal dari Quran wis kopok ra duwe napa akal. Wa minhum may yang guru ilai. Lan iku setengah saking kufar manute wong yang guru kang ningali sapa man ilai kamaring sira. Apa anta ana to te sira utah bisa nunjukno sira al-um ya wong sing picek. Walau kanu senajan to utawa lan yo ana sapa kufar iku layu siruna ora ningali sapa kufar. Sabbahu nyerupakno sapa Allah ing kufar bihim kelawan al-um ya utawa fi adamil iktida ing ora anane entuk petunjuk. Bal agamu balik luwih berat. Mergo fa inna la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Fa inna la ta'mal kita la ta'mal ora ora picek apa absar pira-pira peninggalan. Walakin ta'mal tetapine kopok utawa picek apa alqulubu apa ati ala dirupane ati disuduri kang ing dalem pira-pira dodo. Inna Allaha la yuzlimun nasa syai'a. Satemene Allah la yuzlimu ora ngani kaya sapa Allah anasa ing musa sean babar pisan. Walakin anasa tetapine utawa manusa anfusal ing awak dhewe annas iku yazlimuna iku ngani kaya sapa anas. Wa yawma nahsyuruhum ka'allam yalbasu illa sa'atam minan nahar. Lan dinane jire ingsun ing wong akeh kaan kaya-kaya jenenge kelakuan kaan nabung iku lam yalbasu. Iku ora manggon sapa anas di dunya ing dalem dunya abil kubur utawa ing dalem kubur. Illa sa'atan kecuali sak mongso, dikira-kira niku 2 menit setengah. Wonten pakar sing ngitung kira-kira 2 menit setengah atau 2 detik setengah. Pokoke tiyang teng donya cek 80 tahun cek napa cara wong kuno iku kaya wong mampir napa mriki. Jadi kira-kira nek dibanding umure donya kabeh mulai Nabi Adam sampai kiamat. Kira-kira ning donya ku 2 menit setengah. Pinten? 2 menit setengah. Jadi dibanding miliaran tahun dengan durasi waktu nanti juga abad-abad selamanya. Kira-kira ning donya cara wong kuno napa? 2 menit. Ya 2 menit setengah wae kok kakean kasus, kakean manuver, urip 2 menit. Nah, lumayan nak dihitung 2 menit. Lah kok boten sampai sepundi, sampai hitung secara hukum sosial mawon ngoten. Kita cilik ora karep urip nganti umur 10 tahun. 10 tahun nanti 20 tahun ABG, Facebookan go lari. Engko 20 tahun misalnya santri soleh mulai mikir latihan nyai, langgar panjang umat ra duwe mertua wereng pokoke bingung. Lah nek jebolan kampus yo nggawa tomang ngalor gitu. Pokoke umur bingung. Engko sukses umur 40, 45 tahun mulai di masalah. Mbok jeneng kuwi nggo kasus kayak iki nggo apa mulai ruwet. Pas puncake karir, pas puncake mas. Terakhir karire yang berutan. Artinya nak boleh hitung sing jan nikmat tenan ku nek dihitung. Iku kira-kira ya 2 menit setengah. Kita 6 menit. 2 menit setengah. Iku mun dihitung ulama-ulama sing ahli muka sapa. Ya kita lha iku 2 menit setengah dari Quran itu cek kesuwen. Muk saat aminah, saat iku piye-piye iku nak maknane sak menit, sak detik. Kesaatan itu sak detik. Kok bahasa Arab dakika iku bahasa Arab anyar. Detik itu tidak ra ono, anane jam iku mok jam kalian apa men. Iku saatan iku cara isim nakira niku litaklil. Dadi mok sak menit mulane cara kula nak darani wong ning donya kaya mampir ngombe. Dadi mlebu omah metu meneh kira-kira 2 menit setengah. Iki sak monten iki. Yang ngono kok kakean ting. Lah coba nek ning akhirat sampe temen dipisah srengenge wendek muamal ra duwe kuwatus wae. Ini terus kukar kukur Gusti. Wis lara tenan sebenarnya. Wah, kula nu pede. Kula nu pede kalian pengiran. Kula tak cekeli hadis Allah ora bakal nyiksa atine wong sing jerone ana Quran. Ora pantes ngapal Quran disiksa ora pantes. Ora pantes. Mergo nek kaya sampeyan kan ora hafal Quran, jadi gelem ra gelem boro-boro waduh. Nah, malaikat malah tertarik itu. Lah nek hafal Quran kok goblok-gobloke sing diwiritno nggih napa? Jadi wonten cerita wonten teng kitab-kitab. Wonten tiyang dilebokno neraka. Wonten apa iki dan ya kanan ya mana iki. Malaikat jangkal. Kowe wis mlebu neraka kok kecewa karo pangeran apa tetep ya kanan wiridan. Ya jawabe enak. Neraka ya wae pangeran. Aku ning neraka ya tetep kawulane pangeran. Jadi tak puji tetep malaikat ya pangeran. Kok ora kok nang neraka. Lu swarga. Orang wiridan keluarga. Wiridan bareng kok. Awalane cerita-cerita ning wong kok dadi penduduk neraka selawase alamate gampang. Waduh, boke waduh neraka selawase. Kowe tak warai resep. Lah kowe ora mlebu neraka selawase, kowe tetep wiridan ya subhanallah ya. Angger gak iso aku muni waduh-waduh malah tertarik malaikat. Lho tenang sih. Tapi sing koyo sampean iso tenan ta ora sing neraka muni ya kanan ya. Nggo nang bunga. Kuwi alamat ini. Ya wajan. Ya wiridan ya kanan jelas tengene karo hati dosa ya kanan ya manan ya kanan ya manan. Ya tenang kok. Alasannya sederhana. Neraka wae jenengan, swarga wae napa? Ya damai. Swarga ya tenang-tenang. Nah, biasanya wong sing jasa entuk rahmat itu zaman ning suar, zaman ning nerakane niku pun oleh bunga-bunga wis bener. Oleh bunga-bunga wis napa? Lha kuwi ana sing cerita ahli neraka sing ditolak gara-gara pola bunga-bunga itu bener. Pak, pola bunga-bunga itu napa? Bae wong ape mati ya ngene. Waduh, boe ora sing ya sing muni ya Allah, sing Rasulullah, sing macam-macam. Nah, ora sing pengen. Mati ya bae guyon ta. Kula iki dikanca mati rong pira tak kon. Gus kula mantep mati. Susah ta kok. Guyon nek kula nu dina Jumat, malam Ahad mati. Ora salah mantep mati yo guyon, malah kaya rong dina guyon wajib nang kok sakit. Guyon ngawal syukur. Susah mendekati putus. Guyon. Kalau bayang mati ada yang pertuaan matur nuwun Gus, aku mati ora mati mentes. Tak kandhani. Lha nek tak kenang kita Jalaluddin Ar-Rumi. Jalaluddin Rumi niku sing damel tarian napa? Rumi. Tarian Isak. Tapi tetap Jumatan, tetap saya segera Jumatan. Mari kutuhi wong P3. Walhasil dia ditarian apa? Muridnya kuat jalur sinten. Bareng dia sampai mati, mulai persiapan mati, menunggu, murid-muridnya donat. Dia semua dan super banget. Apa murid-murid? Kowe mau nangis. Hari-hari yang saya nantikan ya hari ini. Ndarani iki dina penganten kuwi. Mulane nak sing pertama ngistilahno kematian iku pesta penganten iki sinten Jalaluddin. Aku wis suwi nyesal keterpisahan mbek Allah gara-gara kumpul kuwe-kuwe. Iku masa-masa ketersiksaan, mergo masa-masa keterpisahan mbek zat sing tak sayangi. Lah iki aku mati berarti ketemu zat sing tak sayang. Maka hari ini hari pesta bagi saya. Wah, muridnya ora paham apa-apa pesta. Sampai saiki yang wong-wong kendel mati dari malam napa? Tengah. Lah saiki digo sandi teroris. Bom-bom bunuh diri sandine malam napa? Lah Indonesia enggak paham ora tau ngaji. Sajane roh dari buku harian teroris atau tulisannya malam tengah. Lah Indonesia yang enggak tahu ngaji. Jebule hari yang ditentukan nggo bom napa? Lah akhirnya kan terkenal tentang TV. Iya toh nggih. Sampai terjadi tapi ya Indonesia kan biasa roe sampai terjadi. Tapi ini kok istilah kuno kan. Kula niku gadah buyut-buyut sing alim sing sugeng kula menangi. Wong-wong kuno nak duwe sawah niku dikekno anak-anake kecuali sitok. Biasane nggo ngrumat matine, paham nggih? Ngrumat apa? Kula gadah pernah sepuh tak apa. Mbah boleh dibagikan anak putu nang bar. Ora kontak kandhekno sitok nggo nganten kuwi. Jenengan tuwa kok dadi nganten. Yo mati lho dadi nganten. Jadi sebetulnya istilah itu istilah kuno karena mulai sinten Jalaluddin. Sebetulnya Jalaluddin Rumi juga bukan orang pertama. Yang dalam kitab sahabat yang jelas itu ada riwayat sahih itu Bilal. Sayyidina Bilal ketika mau kapundhut itu penggemarnya dia nangis. Ketika nangis dia diami, ditakoi. Khodan nalqal akhibah Muhammad dan wasohbah. Justru aku nak mati, aku nak ketemu Kanjeng Nabi. Aku nak urip terus ya Allah kowe terus. Khodan nalqal akhibah Muhammad dan wasohbah. Khodan ing dalam sesuk nalqal ketemu ingsun al akhibah. Ing pira-pira wong sing tak senengi. Rupa-rupane Muhammad dan wasohbah. Jadi saya bilang, ya aku gara-gara urip awak kowe. Aku wis suwe menderita karena keterpisahan mbek apa malah kumpul kowe. Malah terus terkenal saya Jalaluddin. Lihat derita jam. Udah ini tak ada derita. Kenapa sesuatu kalau bunyi itu menderit dengan suara menderita? Misalnya bambu ketemu bambu. Kenapa menjadi deritan bambu? Itu cara Jalaluddin Rumi. Semua yang di alam raya ini, kalau bersentuhan itu menimbulkan suara yang tidak enak. Itu suara penderitaan karena keterpisahan. Dari Jalaluddin apa? Lihat deritan bambu, itu menyesali keterpisahan. Cara itu Jalaluddin. Lah kowe kere lah mati rawan, ya gak ngerti tadi. Imane tambah iman paling kacau, wong kere, tapi rawani. Duwe kasus akeh utang akeh tangga ora seneng, tetep ae seneng urip. Kare lha duwe reputasi ora duwe, prestasi ora, tetep ae seneng apa? Cuma nek panjang umur. Putune arep mati dia menjodohkan panjang umur. Repot ora sambung. Kulo boten nate, ndonga panjang umur boten. Mboten kepengin. Wis ben. Kulo boten krono tak tahu, kulo gak ada pengalaman ilmiah. Nabi Ibrahim nate ketrucut njuk dawa panjang. Kadene merasa nabi, soalnya wong ajar lah wong masih panjang. Sampai pengeran lah dijawab yo. Pengeran meneng ae. Padahal mau menjawab ora wong dene nabi. Masalah hasil bar meneng ae udah pirang jam napa wonten tamu sepuh tua. Disukoi anggur meler metu meneh, angger disukoi dikuyah meler langsung dicabut tuh. Dicancel. Mboten tikus. Terserah jenengan. Tapi ya dasar kiai, tidak semua kiai cara ngambil kesimpulan kayak saya. Ya ono kiai di seneng urip. Lah malah dongane kabeh Gus panjang umur sehat afiat. Ya ora ono sunatullah ngono ning dinggo nek wong tuwa ya ora. Iku nantang sunatullah. Lha kula tahu dibantah iki lha nggih. Mulane ditambahi panjang umur sehat. Niku nentang sunatullah. Ning piye wae sunatullah wong tambah tuwa ya tambah penceng kabeh. Ora ono sunatullah wong tambah tuwa tambah kan. Karepe pangeran udah ora penak. Lah kula boten tidak termasuk punya mazhab itu. Kula boten kula. Saya cukup bernyali untuk mengikuti para nabi, sampai kita rawan. Lah potongane sampeyan rawan. Silaturahim ben panjang. Kena mangan napa anggur terus meler meneh. Mikir. Gusti boten. Padahal lak ning Jawa iku ora sekedar meler. Anak mulai boten rumah, mantu mulai judes, putu wis di dunia Facebook gak urusan deh bae. Akhirnya mati ini ceblok kembali anak putune lara. Salah itu panjang. Pangeran ora tawaran. Dene wis dadi pangeran wis suwe. Yo paling penak. Ora usah mbok terangno, ora usah mbok warah. Makanya kalau nak jumpa Gusti jenengan pun pinter. Jadi tahu yang terbaik untuk saya. Ini banget. Mendorong kata antara alam jenengan sing langkung. Zaman sih rasanya itu karena pangeran berwarai yang menguntungkan. Ayo pangeran beda politik. Enggak jenenge ngajak politik napa? Pangeran. Boleh sisi sing mengun. Wah nanti dibantah, mulane ya Gus. Maksudnya ra kaya sing cerita Nabi Ibrahim panjang umur sehat. Wah tentang apa? Sunnatullah. Padahal jelas-jelas walan tajid sunnatillahi tabdila, walan tajid sunnatillahi apa? Tabdila. Nah jadi sunnatullah pasti tidak berubah. Ning timbang nang wong tambah tuwa tambah kacau. Ya tambah reng. Iku rong tambah nabi kon. Mulai terus. Illa ta'atam minal lahir, kira-kira 2,5 menit. Hitung piyambak. Kata sira teman-teman, ya ta'arafuna kang saling berkenalan sapa ngakeh benahum antarane anas. Ya iku tegese saling berkenalan sapa durung badan. Sebagian wong akeh badan, sebagian ila kuwi nalikane tentangan sapa ngakeh. Sumayung kote umum kono dadi putus sapa ta'aruf apa saling kenal. Lisik dadi awal krana banget tragedi, banget prahara. Wal jumlah tu jumlah halon-halon qadar tentang sing kira-kira ana muta'allaq bi atau dadi ta'alluq itu. Qad khasira alladziina kadzdzabu bi liqa'illah. Qad khasira teman-teman kuno sapa alladziina wong akeh kadzdzabu kang mendustakan sapa alladziina bi liqa'illah kelawan dina ning ketemu apa bil bakti tegese lan tangi sanga kubur. Pamakan lan ora ana sapa ngakeh mung dadi jumlah petunjuk kabeh walam.